No, they're taking me. Mentol, wey, mentol. Tidak yang begini, mana? Mentol apa di sini? Kalau baca, mantis maning apa ucul? Ucul. Tangan itu terus halim bentir-bentir. Sok mungkin. Ekor panjang. Long toilet. Long toilet grass lizard. Grass lizard. Ini hiu. Katydids. Tutupnya tak disak.
Wah, piye maning? Iki sing kan iso sing ngono sesama di wege. Oh piye. Termasuk panic katydids gitu ya. Heeh. Piye? Heeh. Oh, oke segrem gede nganune kayak godhong ya. Apane jenenge? Saya pe. Mane man ora gremang sana. Wis iki iki iki. Ki pan nerik. Ora ijo ya. Wis ijo galak. Jong. Cok ana ulah.
Masih mantis ini, mantis ya. Mantis ini, dia mau mantis ya. Ini. Itu si jinnya nang dia. Betul. Ini suka nang dia, habitatnya.